Aja padha kleru tampa. Semar cerita ngomel celathu tutur-tutur wur-wur sembur-sembur. Lambe satumang kari samrang iki Semar ora nuturi wong liya. Kang tak elingake iki para sanak sedulur ahli waris bangsaku kang isih bakuh kukuh ngugemi kawruh budi luhur trah Pandhawa kang manjiwa jimat klimasada. Hambek tepa sarira weruh ing tata susila lan ngerti lungguhing tata krama. Setya tuhu mring negara tresna asih mring nusa bangsa. Dene kang kasebut wong liya mau manungsa grombolan para Kurawa kang wis diwalik nalare karo ilmune wong manca kang aran Durna ya Kumbayana manungsa saka barat waja natas angin lan Sengkuni wong saka Palasa Jenar. Durna Sengkuni mau uga duweni juru seraya kang wewisik Betari Premuni ya Betari Durga. Betari Premuni ya kasebut Betari Durga mau kuwasa dadi ratuning para demit jim setan priprayangan elu-elu Banaspati engklek-engklek balung tandak wedon genjong warudoyong gendruwo wewe gombel glundung macengis. Mula Betari Durga mau uga kasebut dewane panggoda lan dewane pangrencana ora seneng nonton kahanan kang adem lan ayem. Mula ora jeneng lanang lan wadon waton duweni watak dengki srehi jahe lemetakil panasten open lan dakwen mau merga wis dogma kadoktrin ilmune Durna Sengkuni piwulange saka Durga Betari ya Hyang Dewa Permuni. Mula ora mokal grombolan Kurawa mau yen karo Semar gething sengit setengah mati sebab marga Semar kang tansah dadi tambak tanggul mambengi provokasine Durna lan Sengkuni. Tembunge Semar iki tak tujokake karo dogma doktrine Durna Sengkuni. Anggonmu padha lara ati ya sakit hati kuwi amarga gegayuhane grombolanmu ora kasembadan junjunganmu kang tok pundi-pundi mau tok calonake ora dadi. Njur tumindakmu kaya kuda tanpa kendali, ngamuk ngawur serakah mitenah, nyiksa nganiaya wong kang tanpa dosa. Nabrak kanan kiri kang ora ndukung utawa ora ngguyupi marang pakartimu kang basi mau padha mbok mungsuhi. Jeneng watak Sengkuni Durna kuwi arepa diwuruki, arepa dituturi tanpa guna. Saiki titen-titen ana wae, dititeni lan aja nganti lali padha dieling-eling. Jiwa luhur karo jiwa ngawur kuwi kuwat endi? Jiwa utama karo jiwa nista kuwi kuwat endi? Jiwa ngrusak karo jiwa ndandani kuwi jaya endi? Jiwa Kurawa karo jiwa Pandhawa kuwi kuwat endi? Ilmu Durna karo ilmu Abiyasa kuwi kuwat endi? Yen nganti jiwa Kurawa murid Durna nganti bisa manggih mulya saka purbane kang kawasa, kowe padha tak sembah delamakanmu.